namanya Bakso Masak Bar. Oh iya. Makasih Mbak Prikel. Selamat ulang tahun. Semoga panjang umur sehat selalu. Nih. Lancar rezeki. Apa ini? Bagian tua. Oh es krim. Iya. Timut toh Mas? Ngembet warga Tuban semuanya. Iya. Ini Mas Akbar, saya masih ada satu gift untuk sampean. Gift apa itu? Sabun. Dikarenakan Mas Akbar ini sabun. Gift sabun. Mas Akbar ini kan jomblo gitu. Nggih. Ini tadi saya sudah kenalan sama perempuan cantik dari warga Tuban sini. Sopo? Sinten niku? Lumayan kan kok kena dingge apa jenenge teman di rumah ya. Kowe iki nyapot to iki lho jek umpamane kok mangan iki. Mangane he. Ya ora tau tak surprise kan to. Engko ditutup mripate ben surprise. Ngono ya? Ya wes, sampean madu prono Mas. Oke oke oke. Kejutan. Saya tak jek wes ya. Ya mesti ayu iki. Iya lah pasti no. Manis ora? Manis ora? Manis, cantiknya luar biasa. Tak jogone kok mendak melek. Ya oke okay, siap tak jago sih. Pokoknya sampean apapun yang terjadi sampean kudu terima karena ini pilihan orang banyak yang cocok. Mas Made Prono lah ya. Ya no, cilik pasti cantik. Apa cilik senanku sih? Ya langsing kayak aku cantiknya luar biasa. Cilik. Putih loh, kuning langsat, kecoklat-coklatan. Gitu. Ya. Ora iku nyepat mic. Oke. Ayo. Ora. Aku wedi to. Ini adalah perempuan yang sangat cantik dan kebetulan ini perawan ya Mas ya. Perawan. Adalah warga dari Tuban. Mas Dok. Iya. Sudah siap? Siap ya. Kita hitung satu-satu. Satu, dua, tiga. Boleh hadap sini. Iki lho, ayo disayang. Apa nek? Iki lho. Kuning langsat yo kuning bangsat. Iki enak wong wedok ayu lho Mas, eman-eman lho Mas. Lho enggak Mas. Mas aku ngono kon ngawin. Karena ngono wedak. Ora apa-apa, lah padune seneng. Yo. 24 tahun. Ya. Hari yang kau tunggu bertambah satu tahun. Usiamu bahagialah kamu yang ku beri, bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Bukannya pelit atau gak mau bermoda dikit ya. Yang ingin aku beri padamu doa tulus hati. Thank you.
Alhamdulillah. Leren sak wetara ya, Nduk. Nggih, Yung. Nganggo ambekan luwih dhisik, iya. Mengko perkara lakon kena ditutuke sak rampung limbukan, iya. Sing baku aku karo anakku limbuk ngaturke apa to wigatine awake dhewe marak sebo tinimbalan. Ngono. Iya. Ning sak durunge matur sing akeh-akeh, ndak kira bengi iki, iya. Ora ana tembung kang runtut basa kang patut, iya. Kejaba mung ucapan kang sarta ungkapan rasa syukur, nggih. Marang ngarsaning Gusti ingkang murbeng dumadi, Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Yuwang Widiwasa. Pe ngono. Iya. Mergo apa syukur tak dhisikke mergo awake dhewe bisa kumpul manunggal kang sarta tetunggalan lek-lek antirakatan bengi iki, iya. Mergo ya saka nikmate Gusti kang murbeng dumadi kang kowe karo aku wajib untuk mensyukuri. Ngono ya, Mak. Iya, iya. Ngestokake dawuh. Iya, banjur bengi iki adicarane kok katon gayeng gumarenggeng. Bengi iki adicarane apa, Mak? Iki ngene nok, piye? Awake dhewe sak kanca, iya. Dinuta kelawan para warga masyarakat, iya. Ingkang mapan ana ing desa Kanorejo, Kecamatan Rengel, Kabupaten Tuban, iya. Inan ngestreni para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Kanorejo anggone mengeti sedekah bumi. Ngono ya, Mak. Iya. Sedekah bumi sing dadi acarane, sedekah bumi sing dadi acarane utawa tembunge liya ana sing kandha bersih desa, bersih desa. Heeh. Seje desa mawa cara kang arani, iya. Sedekah bumi, iya. Ana sing ngarani bersih desa, ana sing ngarani nyadranan, iya. Ana sing ngarani rasulan, manganan dan lain sebagainya. Yang intinya maneka-maneka warna sing dadi asmane, intine padha, intine tetep siji, ya kuwi ungkapan rasa syukure para warga masyarakat awit saka nikmat kang sarta berkah ing Gusti Allah kang wis diterima dening para warga masyarakat diungkapake ya kuwi kanthi wujud nyadranan utawa sedekah bumi. Ngono ya, Mak. Heeh, iya ngestokke dawuh. Iki apa meneh anggone para warga masyarakat lumantar bapak kepala desa, bapak cari, iya. Anggone nyalang, iya, ngendek awake dhewe. Anggone nyalang awake dhewe kon mayang ana ing Kanorejo. Heeh. Anggone nyalang kuwi suwe banget, kira-kira ana nek meh setahun no. Ngono. Setahun. Heeh, ana nek mung setahun iki ana. Ngono. Heeh. Dadi bengi iki regane rego lawas. Iya. Alhamdulillah. Rego lawas ndak masalah. Ndak masalah, sing penting iso nyambung tali paseduluran karo warga masyarakat Kanorejo. Alhamdulillah. Iya, iya ya, Mak. Jernyatane para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Kanorejo, iki angger sedekah bumi wis dadi tradisi tiap tahun. Ternyatane para warga masyarakat kene tresno marang budaya, tresno marang wayang kulit. Ngono. Aku nampa dawuh mau sore, iya. Sing tahu gelar kelir utawa ngasto cempurit utawa dalang ana ing kene. Kuwi pepunden-pepunden dalang sepuh, pepunden-pepunden dalang senior awake dhewe, mau ana yen ora kleru Pak Yanto, terus Pak Cahyo Kuntadi uga wis tahu gelar-gelir ning kene. Iya. Saiki tahun iki awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring nelipur marang para warga masyarakat ana ing Kanorejo. Pancen kaya mangkono. Iya.
nek cocok tahun ngarep dibaleni. Mau para panitia ya wis dawuh ngono. Tahun ngarep dalange mboten usah ganti, tetep wayangan cocok napa mboten, Sederek? Cocok. Cocok niku lho Pak Lurah, suara rakyat, suara Tuhan. Iya. Nek tahun ngarep kok dalange ganti, nek enek celorot ijo kanetan aku ra melu-melu. Oh iya. Apa kuwi? Wong nyunggi suket ngono lho, Dok. Iya. Iya, wis tanduk ora apa-apa, wis ora sang rembug maneka warna sing baku awake dhewe isih iso nyambung tali paseduluran, ngraketke tali paseduluran, tali silaturahmi karo para warga masyarakat ana Kanurja, wis ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Lah iya, ing ngatasé awake dhewe ngrumangsani dalang isih junior, isih akeh kekurangane tinimbang keluyane, nampa kapercayan sing semene gedene, wis suatu penghormatan gawe awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata. Pancen kaya mengkono no. Iya, ternyatane wiwit sore, para warga masyarakat utamane para panitia, iya, suguh gupo lungguh aruh orang nguci wani para kanca-kanca saka sanggar seni Astabrata dirangkul direngkuh kaya sedulure dhewe, wong liya manjing dadi sedulur. Tuladane contone ya kaya bengi iki, ngono. Iya, ternyatane ya sowan komplit. Sowan komplit no? Iya. Sowan komplit saka sanggar seni Astabrata saka Kota Angin Ganung Kidul Kadipaten Nganjuk. Iya. Wayang gamelan nggawa tekan omah sak kanca, sinden pengerawit. Iya, sound system, sound control kabeh nggawa tekan omah. Brungkat kimpul ora ana sing keri. Iya, kabeh digawa. Iya, heeh. Mula wis sak trepe, wis sak wajibe yen awake dhewe ngaturake panuwun. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kunjuk sapa bae, Mak? Nggih menika kunjuk ingkang angka setunggal. Iya. Bapak kepala desa pepundene awake dhewe, ingkang winengku kinurmatan, Bapak Kades, Bapak Suyanto. Iya. SP sarjana pertanian. Lah iya, perangkat desane sing mau foto bareng sore mau, Pak Cari, Pak Sekretaris Desa. Bapak Bambang Dwi Susanto uga ora lali babakan keuangan, Mbak Siti Yuliana, Kaur TU Mas Alip, Kaur perencanaan utawa bayan Pak Darto. Iya. Mbah Mudin, Mbah Imam. Lah iya. Bayan Pak Toto, Kasih Kesra, Pak Parno, uga kepala dusun Pegaron, Pak Rusnadi. Oh ngono, iki pramugari tayub no. Oh ngono. Iya ya. Uga ora lali ketua BPD Pak Suyanto, admin Mas Sumadi, Kang Sarto, seluruh para perangkating desa dan seluruh warga masyarakat ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboko setunggal. Iya. Ingkang sampun ikut andil suksese pagelaran dalu sak mangke. Iya. Lan uga kula ngaturaken panuwun. Iya. Dene sampun paring kapitadosan dumateng kula sak kanca nggih dipun dalu sak mangke gelar-gelir nggantung gong mayangan mapan wonten ing Desa Kanurja Kecamatan Rengel Kadipaten Tuban ing dalu sak mangke. Iya. Iya ya ngestokake dawuh. Iya, luar biasa. Iki lho penontone wis dhe surake lho, bancine teko. Iya. Ide luar biasa. Iya. Sing baku ndongakne no. Iya. Didongakne para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Kanurja, kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara sedekah bumi utawa bersih desa. Biyung ndongake apa kanggo warga masyarakat ingkang lenggah ana kene? Dongaku Banyumili. Iya, Dongane Banyumili no. Iya, Dongane piye? Muga-muga para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Kanurja, sarampunge wayangan dan seluruh rangkaian adicara sedekah bumi, muga-muga Desa Kanurja kene pinaringan subur makmur dadi desa sing badatun thayyibatun warapun ghafur, gemah ripah loh jinawi karto tata tata harjo, murah sandang lawan pangan, sinaketok ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Allahumma amin ya robbal alamin. Eman.
bicara wis diwiwiti saka tanggal 1 Oktober rangkaian adicara sedekah bumi. Ya kuwi tanggal 1 nganti tekan tanggal 6. Ngono. Kuwi diadani acara Expo UMKM. Ngono. Terus leren sedina dinggo persiapan wayangan puncak bengi iki. Ngono ya, Mak. Ternyatane warga masyarakat kini wis mempunyai prinsip kang sarta pedoman kok, Nduk. Piye? Dengan agama hidup akan terarah, dengan seni dan budaya hidup akan indah, dengan ilmu hidup akan mudah. Ngono, heeh. Wong nonton wayang iki inamal akmalu biniat gumantung saka niate. Ngono, heeh. Dadi nek ana wong ngomong sedekah bumi kuwi sirik, nonton wayang kuwi musyrik, kuwi jane gumantung saka niate nonton wayang. Ngono, heeh. Nek wong nonton wayang budal wiwit sore, niate nawa itu usoline, ngrungokke critane dalang, sing apik dinggo, sing elek ditinggal. Mergo wayang kuwi amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf kabecikan nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Juko ilmu-ilmu, juko kawruh-kawruh saka wayang kuwi ora ana eleke, kuwi ora ana harame. Ngono, heeh. Lah kok ana sing muni sedekah bumi musyrik nonton wayang sirik. Lah kuwi kok capo yen ana wong nonton wayang wiwit sore sing didelok ora critane, ning wiwit sore nganti esuk sing dipentelengi sindene. Lah iki lho. Ngono, heeh. Nek nyawang sinden sak kedepan rong kedepan karo batin, ya Allah matur nuwun sampun nyiptakaken umating pangeran ingkang kados semonten endahipun. Ngono ndak popo, lah batine beda kok, Nduk. Batine piye? Wah, lha sinden kok muwen turmen. Lah ya. Kene umpama tak kumpono piye lagi lah. Kumpone iki lho sing marake karo. Oh iya. Iya ya. Kabeh iki gumantung saka niate, Nduk. Wah iya. Iya ya, Mak ya. Bengi iki disembadani, bengi iki disumbutke. Ya. Uga pagelaran bengi iki disiarkan langsung lumantar live streaming channel YouTube. Channel YouTube e awake dhewe ya kuwi ora ana liya kejaba mung Asta Brata Media. Oh ya. Dadi sing kepareng memantau acara sedekah bumine para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Kanerja, ya. Ora mung sing nonton wayang, ora mung kang ana TKP utawa lokasi, ning para sutresna budaya, para pecinta wayang kulit seluruh dunia ikut memantau lan ikut ngestreni adicara sedekah bumi ingkang lenggah ana ing Kanerja. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Ternyatane, Nduk, piye? Iki saka kersaning para panitia kang sarta bapak kepala desa sumrambeng para perangkating desa, ya. Amake dhewe sowan rene ora ijen, ora ijen. Heeh. Ora ijen, heeh. Ning nganti para bintang tamu, heeh, sapa wae. Mas Komet, Mas Dodok, uga Mbak Prigel, uga Mbak Manuhara. Wah iya, selindru malian rasaku. Heeh. Sing diaturi dhisik. Sing diaturi dhisik ya kuwi Mas Komet karo Mas Dodok diaturi minggah ana ing pepanggungan, iya. Supaya ikut andil ngregengke nggayangake swasana adicara wayangan ing bengi iki, iya. Heeh. Disepoti apa karepen gumyak mecah sepining swasana srampatno. Wah iya, srampat. Heeh. Monggo Mas Komet, Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Celorot. Thank you.
piye kesel tenan apa lagi sak sekali naik kok bingungnya kudune diimbui malah seneng lho ya malah seneng limo iki limo kuwi kanggo kesehatanmu kuwi pirang-pirang dino kan watuk olahraga olahraga menyehatkan badan jasmani gak jah diblangkoni iso tutur ra iso nglakoni lho gitu lho kuwi nyapa lho kuwi ora gelem olahraga awakmu kok gemuk tok gemuk ki woli tapi kok gemuk tok mbok kowe sing obah kaya ngono kaya lho iki tegese ora piye-piye mas nyapa kok sampean sing obah turun kan ping 5 tegese ki para yoga kanca-kanca ki tresno karo sliramu betul kita mas ge nggih ini gak sayang ngara-ngara kaya ngono sayang opo aku akeh munggah ki lho nyapa ndase krowok ngene sih Wih panggilan saya. Panggilan saya. Wilujeng Dalu selamat malam Mas Dodo. Injih Wilujeng Dalu selamat malam Mas Akbar Macange Mbak Limbo. Takdir Allah kita dipertemukan kembali. Leres-leres alhamdulillah saged panggil jenengan malih niki luar biasa loh Mas. Barokah barokah barokah. Ketemu wonten ing desa. Desa Kanorejo Kecamatan Rengel. Betul. Luar biasa. Dalang Tasik Timur, Tasik Muda bagus. Cek Joko, Pak, tur yo penak lho sampean lek wau ngopo? Malake wayangan iki. Dalange kepenak estu lho Mas. Wis to dalange ora kaya jenengan aku biyen nom-noman yo bagus kaya sampean Mas. Cuma aku dirusak karo bojoku dados kados ngeten iki. Sing bat. Biyen asline bagus lho Mas. Napa nggih? Nggih. Sampean biyen jane yo bagus pengin iktikad belajar tentang wayang. Wayang karep kula. Lah kok salah kedaden dadi kaya ngene to, Mas? Nggih, ning ora apa-apa. Yang terpenting kita yaitu mengabdikan sepenuhnya totalitas maksimal ke seni dan budaya. Leres-leres. Ngeta. Apa mulai dalu menika piyayi niki piyayi ingkang remen kalih budaya nggih, Mas. Sutresna budaya pecinta. Leres, nguri-nguri nggih ngurup-ngurup budaya. Betul. Nek ora seneng karo budaya ora mungkin nglumpuk tumplek-blek ana ing desa Kanorejo. Jo Kecamatan Rengel luar biasa. Nyatane enten ringgitan kados ngeten iki wargane nggih rawuh. Sami ningali wayang kados ngeten saking tertib cinta kalian. Kowe ape apa? Ya aku ora mbejak omong. Lah kok kene dhek omong-omongan karo dalang kok modele kok ngrusuhi terus lho kowe iki. Lah aku ya kudu kudu apa? Kudu omong no. Kudu nyanyi jeding kono lho kok seomonganmu kok se wis kok kono ngono ki mbok ya gentenan dhisik wong jelas nek ingsun jek ngendikan kali Mas Akbar walah iya iya ingsun ingsun kok ya sing penak dadi gentenan penak lagi ngoten nggih Mas nggih nekakne kula nekakne kanca-kanca nekakne jenengan niki tresno kali budaya tresno budaya wujud implementasi aplikasi tresno ya toh kehadap budaya seni dan budaya kita leres tujuane napa to warga mriki sampai ngempal mriki mirsani wayang ya. Sing dipadosi golek hiburan ya. Hiburan Mas atine seneng bahagia insyaallah mangke mantuk kepanggih kalih keluargane keluargane melok seneng bahagia iya lagi ngaten ta Mas betul karena wayang selain tontonan juga tuntunan yang penuh dengan tatanan leres jenengan gitu. Wayang iki kena disinau Mas Dodo nah leres kena dijupuk sing apik-apik leres entah nggih wayang sampean ngerti dhewe ya to nggih nggih wayang kaya ngene dalange mejang dirungokne dirungokne wonten wejangan-wejangan niku teng wayang wontene Mas nggih pitutur-pitutur luwur nggih teng wayang leres nggih to Mas leres nggih napa meneh sampean sampean ngaten iki menyampaikan visi dan misi ini kepala desa seniman menjadi jembatan jembatan menyampaikan visi dan misi betul, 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 untuk betul. Desa Kanorejo yang lebih maju dari tahun-tahun berikutnya sebelumnya sebelumnya ya sampean rene apa nggawa kirik ta Mas lha kok iso lha kene kirik glimbung ning kono kuwi nyapa aku lha kowe malah aprah-aprah kaya lha aku ngene ora diperhatikan karo Mas iki kok lha mbok karepno piye ya bar karo kowe karo aku ngono lho toh kok nganti ngene kok ora ditakoki yo Mas kowe iki dagelan sing ra duwe tata krama ngene ngeten iki lho Mas nggih iki dalang disepuhne lho Mas iki panutane kabeh lho iki Mas senajan usiane tesih enom tapi nek wis dalang disepuhne kowe kok malah yak-yakane nggone dalang rumah sammu ki adikmu dhewe to piye
paling utama. Paling utama niku dalang. Kula panggunge trape paling dhuwur. Paling dhuwur, trape paling dhuwur. Paling dhuwur ning cek kalah karo Yoko-Yoko. Kok iso kalah iki kok ndi omongan? Utama ya Yoko. Jere sapa kowe? Alah, lha iki sing gawa sapa? Sing gawa dalang to. Ha, umpama ditekakno rene Dewi. Ha. Iki nang Kanarejo tanggapan apa? Para Yoko-Yoko badhe klenengan lho. Iso Dewi. Ajeng nak Akbar. Akbar mrene. Jangkar Akbar, Akbar ki dalang tenan wis kadung gelo ya. Rene njajal kali sinten piyambakan ape karo ke. Oh. Eh, Mas, anane kowe iso teko kene nek gak minangka saking Mas Akbar, kowe ora ngarep iso teko kene, Mas. Ora iso, sing ngejak Mas Akbar. Betul. Yoga ya sing ngejak Mas Akbar. Betul. Kliru besar. Kok iso kliru? Pak Lurah mriki. Heh. Niku nak mboten enten kula, mending ora sida sedekah bumi. Wah, sambang omonganmu kemijilen lho. Nanggap aku wis ping pira? Ping pira? Ping 5, 6. Pindho. Pindho kowe kok iso mbayani kowe? Lah iki ping 14 engkas gratis aku. Weh, berarti kowe rene gratis? Gratis. Aku gak melok. Lho, lah aku karo sapa? Lho, kok karo kowe sing gratis kowe kok ora masalah. Melokno lho. Emoh kok iso? Gak sida ya, Pak. Sik, kowe ngendikan kok Pak Lurah, Pak Lurah pundi panjenenganipun Bapak Lurah? Hmm. Sing di, sing di. Hmm. Piye to wong ditangkap bolak-balik ora dengan cecok mboten Mas? Nggih. Lho, cecok ora kok. Lho, kula wau sampun jagongan karo Pak Lurah. Genah wis seru. Nek iki wis seru, lah sampean ngerti. Di, Pak Lurah di Pak Kepala Desa sing di? Alah. Lho. Alah iki piye? Kok mbur ngaturno to lho. Alah nganti to ya ya. Walah ning di to ya iki sing genah sing penak lho Mas. Pak su anu, suanu. Sapa teki? Bapak Yanto. Pak Suyanto. Pak Suyanto. Sing nangkep awake dhewe biyen. Lagi tak omongi mbleyir-mbleyiri wong. Ya ya. Ora tak omongi ngono ya ora ngerti Pak Lurah sapa to. Kowe lali kowe. Angger bar ditanggap Pak Lurah kene mesti lali. Ora masalah bar ditanggap. Angger duit entek lali aku. Pikiranmu men duwe. Lah piye? Nyuwun sewu Mas. Seniman nek wis berpikiran tentang uang, wis seniman bakal bubrah. Betul. Anane Mas Akbar sedaya rombongan kene iki nyambung silaturahmi golek paseduluran. Betul, ben iso kenal dindi. Dindi. Nek dulure akeh insyaallah rezeki ngemangke kathah. Otomatis itu. Otomatis, Mas. Ora percaya. Kok iso ora percaya piye to? Kowe rene ujung-ujunge ya duwe. Hajar rene kowe ning kene main kaya ngene maca api-api, ora dibayari gelem wae. Merongos, merongos, be. Gue lihat seduluran, semakin dulur akeh, semakin rezeki kata. Yo yo, tar rezekinya malah keliru. Lo, akeh dulur yang terhenti, kena kena opo opo mesti ditulungi dulur. Iya pora gue. Lo dulurku nanti nanti malah sambatan terus. Iya tak? Main rono gratis orang bayar. Main rono dulur. Tegese iki nek kowe enek apa-apa ning omah, ya to, nggih Mas nggih. Leres. Kuwi sing nulungi pertama kali mesti dulur kemeruh. Aku sing nulungi pertama ya tanggoku. Kuwi ya ora bata ya ora dulur kiwa tengen. Ngono lho, blok goblok. Kok malah ngelone kula goblok ta Mas? Wis ngaten iki tidak memotivasi para penonton. Lah iya kowe iki kayak kawruh sing elek. Kowe nek duwe gawe ya nganten misale, kowe digawe nganten. Sing ngiwangi sapa nek gak dulurmu? Syukur wae. Sambatan mesti dulurmu. Lah kok keminter men to? Lah dek keminter piye? Ora tahu aku ngrepotno kanca-kanca dulur-dulur. Lah kowe piye? EO no. Opo? Iku potongane iki bayari wong apa dhewe? Apa kowe nganggo apa? EO. Potongane kok ciduk jedeng ngomong EO. EO. EO ki apa? Equalizer. Apa-apa? Apa ya piye? Sing jenengan mireng mboten? Iya, teng opo ora cetha. Lah iya, apa EO ki apa? E apa E? Ewen. Ewen iki apa? Ewen. EO artine apa? EO. Dulu. Singkatane. Singkatane EO ki apa? E mbek O. Artine EO. EO. Ping mek wong enek prasmanan bareng lho goblok e. EO ki E ki event. Yo. O ki organizer. Lha piro kok takok? Lah aku ki ngomongi awakmu lho bener awakmu lho. Wong kok modele kok kemeruh, kemisit, keminter. Betul. Kene wis kenal karo Pak Lurah, Pak Yanto. Lah alah, alah, alah. Lagi ditanggapi pindho wis keminter lele. Lah nek aku nyuwun sewu Mas, elek-elek kados kula ngeten. Nggih, nggih, nggih. Kula ditanggap sinten mawon insyaallah kula srawung Mas. Leres niku penting. Nggih, kados panjenenganipun Pak Lurah, Pak Lurah Pak Suyanto. Pak Suyanto. Lho ngerti to, teng mriki ne kan Kanarejo nyuwun sewu. Nggih. Terdiri dari dua dusun Mas.
RT nenek 16, RW ini kali. Okay. Jumlah penduduk kurang lebih 2.600 lebih. Okay. Jumlah rondo 78. Wah, iki sedetail ini nek ora serap wong ora mungkin iso apa. Mboten ngerti. Berarti ning kene ora mau mementingkan materi atau uang. Berarti seduluran lahir batin. Batin, Mas. Bae apal wae to. Apal to wong teng mriki diburane lho ya. Wis ora popo. Wes wae nyerah, nyerah, nyerah ya. Lah iya aja kemengkek. Dewi-dewi. Lho kok dewe-dewe piye maksudmu? Ya kowe tak ngomong ngono. Lho tenang kowe ra melok omong. Ya aku gak apal kok. Mas, sampean krungu dhewe ya. Iya, iya. Enten dagelan kalih sing setunggale omong, setunggale mboten omong. Sing mboten omong niku kira-kira dibayar pantes mboten? Ora pantes. Ora pantes. Nek kok para penonton Pak Do. Nyuwun sewu, dagelan mboten omong menika dibayari pantes napa mboten? Kowe dina kira bayar sesuk merongos bayar cicilan bank Mekar kowe. Ngenyek bank Mekar. Lha apa? BRI. Kok malah nemen kowe BRI barang kowe iki kok. Ben sing diutang aku kowe bingung. Lho, lho. Piye? Becah iki lho, kowe iki utang iki wis padhi elek lho, Mas. Wong utang iki wajibe nyaur lho, Mas. Iki utang kok malah dipamerne. Lho, utang kok elek-elekane ning ndi? Utang itu dirahasiakan ben ora roh wong umum. Aku biyen. Lah saiki, saiki ora anger wong oleh utangan lho, dog goblokmu. Berarti kan aku dipercaya. Duh, becah lho. Namaku iki bersih. Lho. Namamu bersih kok tercantum di bank. Bank diae sing mbok utangi. Wah, Bank Jatim. Bank BRI. Bank BCA kuwi apa Mandiri. Lho ngono kok dipamerne. Terkenal namaku Komet. Ngono. Ngono kok bangga lho, Mas. Kowe iki terkenal utangmu kok bangga iki. Ayo to, Ben. Hei, tak omongi. Apa? Kowe iki utang iki nyaur. Lah kowe nek nyaur terus ora duwe dhuwit terus piye kowe? Lah iya wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Orang di duit ini santai tuh. Duh, piye bocah kira di sini tenan nih. Sing lah di sini bangi no. Dah kau sob bangi. Bangi lo nake aku bolak balik rata tak kayak ijin nake. Berarti lah di sini lah. Iya lah. Mas ini lo mas tak omongin pun saya mas Akbar. Oke okay, oke. Wong utang ki wajib nyaur. Nyaur ki nak enek sing dinggo. Lah kowe ora enek. Lah kowe nek ditagih bank terus piye? Yo semoyo. Iki jan pikiranmu jan licin tenan kok kowe iki. Omongan orang genah niki teng desa Kanorejo. Kanorejo. Iya, alhamdulillah. Salam-salam utawa ngaturke napa Mas Do? Nggih, kok ngaturke luput. Nggih, kok iso ngaturke luput lho salah apa kok ngaturke luput kok iso. Ora apa-apa ta aja ngenteni kliru. Ya paling gak ning kene ya memberikan sesuatu lah untuk warga mriki. Nah. Jenenge ditimbali mriki kok iso. Tuku sok kok ninggal weling iki jane ape? Ya iya gak penak ta. Yo iki kita. Ya aja diamat iki jan. Tuku semangka ning pasar Soko. Iya. Kowe ngomong cakep opo Mas wong sak. Cakep lho. Lah iya. Ya maksudnya sing kompak nek bar aku ngomong ngono kowe njagake cakep ngono lho kok. Cakep. Cepet. Cepet. Cakep. Urung. Kaget tau. Regeten tak cipok kurangen lho kowe. Aja. Tuku cipok. Tuku semangka. Cipok mbok tuku. Tuku sik lali tenan aku. Tuku semangka ning pasar Soko. Cakep. Mugi-mugi masyarakat Desa Kanerjo tansah mulya Allahumma. Amin. Amin. Pak Jono budal ning sawah. Cakep. Mugi-mugi sedaya warga Kanerjo tansah barokah Allahumma. Amin. Dadi sithik-sithik ya. Pak Jono mantuk king sawah. Cakep. Terus adus. Lho. Mangan terus wong pancen nyebar kok sawah. Pantun ya. Apa sing ape? Parian. Parian cakepane ngguri ki apa ta, Mas? Parian opo bekso? Lah nek lho kok bak bekso piye to? Ya aku ora parian kok. Lho Pak Jono budal ning sawah mugi warga Kanerjo tansah barokah. Lah iya Pak Jono ning sawah ya apa ya nang kono tok. Ya mulih dadi adus. Iya ta? Panas lho. Lek pitik. Iso malah pantun malah cerita iki lho. Pancen cerita wong ki mbok yo aja sok-sok sombong, sok kepinter, sok kemisit, ya ta Mas. Leres. Wong kondang, wong tenar ki ora selawase, Mas. Leres. Kowe paham apa ora tak omongi? Wong ning alam donya ki nyuwun sewu, Mas. Ora ndok tuwa. Di dunia, roda itu berputar, Mas. Betul. Jadi wong ki ora terus ning dhuwur terus, Mas. Roda itu pasti berputar. Ora mungkin roda mendhek ngene ora. Sok kala ya enek tenare, sok kala ya ora. Tanggapan ya enek larise, kadang ya enek sepine. Ngono lho. Soale rodane donya ki berputar. Roda serep kae kok gak berputar. Kae ya nenggon.
tegese iki ngene lho Mas, wong iki kadang di atas kadang di bawah. Itu peribahasa aja dibantah. Aja dibantah. Dadi wong ora nindyo terus Mas, kadang di bawah juga. Iya, pancene bener aku kadang nak kuwesel niku ya nang isor. Gak mesti lah. Kowe iki apa to, Met iki? Iki roda iki lho, roda. Roda kehidupan. Wong ning alam donya iki urip yo wang sinawang. Sosok yo donya iki. Iya to, wang sinawang. Sosok wong kae ketok mewah. Kuwi ora mesti penak uripe. Betul. Kadang wong ra duwe tapi penak uripe. Wang sinawang, sawang-sawangan. Ngono lho. Kok malah mecicil piye to kowe iki? Sire kok nyawang. Iku ora berhasil kok. Maksudnya ditimbali mriki paling gak ya maringi napa lah kagem warga mriki ngono lho darane sok sugi wong awake dhewe ne golek maringi lho maksude ning kene iki arep nyumbang apa ngono lho lah wong kene teko nyumbang Agustusan desa kowe mlipir kok nyumbang kene maksude kowe iki dadi piye lho Mas dadi wong lho iki lho maksude desa Kanerjo iki mbok apane arepan wis ben ngene ae apik ben maju nah, maju yo kayak kono wis ben ngene ae apik ben maju nah, maju yo kayak kono iki kok iso kayak kono tak tabok tenan kowe iki ben acara malam hari ini aku iki kok kaya anak tiri kok mbok musuhi terus lah wong kowe iki lho kleru terus yo ya, aku karo Pak Dodo iki rembukan iso nyambung nek karo sampean iki angel banget tenan lho lho kok angel ngapa angel Dodo. Angel aja digarap saya maksa apa? Lho ujian piye Mas Amo? Maksudnya omonganmu kuwi bleset terus ngono lho. Bleset kok kaya linet. Omongane gak podo akune tinggi. Wis karo kono. Wis karo kono. Tenan? Yo. Kowe mulai merongos renek popo kowe. Syukur. Ora urus. Ora urus. Sakmene iki jaluki urunan apa gak? Lho. Kowe iki dagelan apa pengemis? Ya kala-kala. Kala-kala apane kok iso ndang arep katone apa? Omongane mbok sing genah nggih Mas. Nggih leres niku. Wong awake dhewe ya sak awak, ning sak panggung dadi siji. Serumpun senasib sepenanggungan. Ndah, seniman ki mbok yo aja ayel-ayelan. Saling melengkapi kekurangan. Betul. Assalamualaikum. Saling melengkapi ki kepenak aja enek sing ngrekali. Nek enek elekku sampean nutupi, nek enek eleke sampean aku nutupi sampean. Betul, ngoten lho Mas. Itu namanya duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Leres. Ini lho, slogan Iman kudu ngono Mas. Oh, no. Dalang dan bintang tamu harus saling berkesinambungan. Berkesinambungan. Untuk menghibur para warga masyarakat Kanorejo. Kanorejo. Napa mlebu RRI Surabaya. Tak gacok sisan kowe kok. Menang. Eh kowe gak eling dhewe para sesepuh pinis sepuh dhewe piye? Innallaha ma'as sabirin. Artinya bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Kowe kudu dibacok wong kene. Wong dalil cekak mbok takono sapa wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Aja sok-sok pamer dalil kene iki kutha wali. Iya, yo paling kan sidi-sidi yo urun ngono lho Mas. Tuban bumi wali. Nah, bumi wali. Ngono lho. Nek aku tak salam kowe meneng. Iya ya semeneng, tidak meneng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cakoy katen bat iso. Amma ba'du. Ki apa iki? Kurang apa-apa kok amma ba'du. Ha ngene ra gelem disalami to, Mas. Nggih. Lah wong omonganmu lunyu mleset terus kaya mau kok ora ana sing jelas sing jane nek salame kowe ra salam, ra sopan ditanggap wong sopan sampun, santun. Santun kok sampun. Kudu dienggo. Heeh. Iya iya iya. Ya, ndang bapak-bapak, ibu-ibu dalu punika kula teng mriki jenengan teng mriku. Duh lho. Ya piye to celuk iki? Allah meneng ae to. Lah kula teng mriki meneng. Kula teng mriki jenengan teng mriku. Mriki lan mriku dalu punika saling mendoakan. Nggih napa nggih? Supados Kanorejo menika dadosa desa ingkang napa niku? Kapeta. Kita dianggap aku kayak sedungo. Buktekno men, buktekno. Muga-muga dadosa desa ingkang barokah Allahumma. Amin. Amin. Menungso ingkang paling berharga niku adalah manusia yang berguna untuk manusia yang lain. Wonten dalile. Apa kae? Piye to iki? Koirunas, koirunas, anfa'uhum linas. Lambene keselimpet lho. Lambene likaten. Teng mriki kula niati menghibur panjenengan sami. Dalu punika
katimbalan, katimbalan, timbali telek piye? Katimbalan dening Bapak Lurah nggih menika Bapak Suyanto matur nuwun Pak Yanto. Niki nyun sewu bot-bote kula ngeboti Desa Kanorejo. Dalu punika kula sakjane niki waduh piye ya? Piye? Lamongan niku wonten hari jadi. Teng Bojonegoro piyambak niki wonten syukuran. Lah kula tetep mriki untuk Kanorejo. Berarti ngeboti Kanorejo. Lho Kak ya sing nanggap kene kono gak kok. Kono nyapa kono-kono mbok omongno to piye? Tak umumno nak kono ya nek apa ngono lho. Oh, kere-kere iki trako somonganmu. Oh, ala gemuk-gemuk. Nyapa to? Oke, rogo kene. Rogo ora ora lho, aku bodoh gemuk-gemuk. Ini namanya body shaming ya? Wes nyapa? Body shaming. Niki body shaming, mboten body shaming. Suwe mok ngaduk kowe somonganmu. Eh, nesu. Ora nesu piye wong kok gregetne kan. Siap, grak. Kaya celengan. Hei. Tak tampuk. Kowe ngece kancane. Mboten guyu. Nyek merendahkan kowe. Kowe ngece kancane. Menungso padane kewan. Menungso iki manunggale rostro. Nggih. Kowe kudu ngerti rasaku kaya apa, rasamu kaya apa. Apa kuwi gendakmu? Rasane kowe. Tegese iki awake dhewe iki padha-padha senimane mbok aja saling menjatuhkan. Iya, iya. Nek kancane lemu ya ora ya wis rasa mbok unekno lemu. Ya rukun, rukun. Oke. So. Utangem sahur tetep. Ya ampun. 150 ing semoyoe rong wulan ra disaur nganti saiki. Dongamu apa? Heh? Dongamu kanggo masyarakat. Dongo kagem sedaya warga mriki mugi-mugi sabadane adicara menika sedekah bumi nggih berkah. Iya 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 iya. Mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya tenebeke saking sambikala caketke rejekinipun nggih Bu nggih. Nggih. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki sawahe subur panenane kata melimpah Allahumma. Amin. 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 Insyaallah nggih pokoke subur. Limpah panenane. Res, donga apik, donga becik. Donga apik to Mas. Nggih, nggih. Mugi-mugi ingkang rawuh sik teh lha sing rendi sawah panen apa e? Piye to Mas, aku kok gak dongamu lho, Mas. Mugi-mugi tiyae mriki sawahe subur, panenane kathah melimpah Allahumma amin. Amin. Ya iya, panenane kathah. Iya. Sing duwe sawah, sing ra duwe. Panen apa? Ngasak. Piye to piye to piye to lah kudune piye ya muga-muga sing mboten gadah sawah saged tumbas ngono lah sing rada sawah lah ya tuku goblok kaya kok lah tuku ki nek dhuwit lah nek ra dhuwit lah ya utang mau to kok iso koma bali utang neh kowe ki ilmuku ilmu utang kok gak duwe parian liyan nabung to ora kula mbok sing lengkap nyelengi to piye mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinanggih bagya mulya enggal-enggal sing dereng gadah putra mugi-mugi gadah putra putrane ingkang soleh lan salehah Allahumma amin ingkang majer majeri sapi to piye majer tak tapuk tenan iki mandul mandul nek yuk yo wis to ndang gage duwe anak ngono to lho ora ngerti carane ya repot no ora ngerti carane repot yo enek carane carane piye carane gampang apa? Enek loro apa cara medis dan cara alternatif piye cepet duwe anak wicakno piye piye cara medis cara medis kita bisa konsultasi ke dokter dokter kesehatan dokter kandungan iya iya no dikai obat disuntik iya iya kesuburan kuwi nek secara medis iya dan secara alternatif alternatif diurutno oh pijet pijet aja lara dikai minyak eh lunyu dikeroki nganggo minyak. Apa kuwi kok iso? Diurut alus. Ah, ora. Diurutno piye to? Diurutno iso kok aku sik apa kowe sik dalang yoko-yoko. Endi sing nepaki engko meromro ya plenthu lek. Eh, kuwi jenenge wong wedok dinggo ramban. Sing penting kan duwe anak. Lah anak bancaan kuwi. Goblokmu bocah kok omongan ra genah. Ayo, ayo piye? Menghibur. Menghibur ya nyanyi aku siarno sing penak nah, no. Oh, siarne, iya, siarne. Mangsane. Yo duwe kelebihan suara MC. Ngapunten Dik nggih. Amit nggih Dik. Oke. Baik saudaraku. Iya. Masyarakat Kanorejo tentunya. Malam yang sangat luar biasa. Apik MC. Apik MC. Di Kanorejo ini kita kedatangan salah satu bintang tamu Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Di Samidi. Kowe guyumu ya apik jane, tapi kuwi kedawan. Guyu ki sithik wae ora usah dawa-dawa. Sementing kata-katane ya. Nggih, sementing kata-katane ora guyune. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur.
ada siapa dia? Artis yang sudah tidak asing buat anda semuanya. Jadi konsidi. Wei apa orang tahu dicipok gendruwo wei. Gung. Entah cipok. Maksudnya kau juga yang ngono. Iya iya. Wei kesidian. Yo. Kita sambut artis yang berwujud bajul. Beh. Eh, ayo, ayo sambar bledek loh. Eh. Lah aku nak moro-moro der ngono. Bledek kok ngincim. Kok moro-moro der iki bledek opo? Lah sik kita gede kowe tok. Loh, loh. Yo, kita sambut salah satu artis istimewa buat anda semuanya. Ada siapa dia? Sak Dodo, kita datangkan dari wilayah Jawa Tengah yang akan menyanyikan satu buah lagu karek kowe. Dodo. Iso karek kowe piye to? Aku ora ngerti dhek apa opo. Kowe penyiar apa penyakit to jane iki? Aku omong ngono to, Dodo. Ya paling gak lah. Aku bagian opo lho ngono. Kowe MC ini kita sambut Cak Dodo sing meriah koyo ngene nyunyu-nyunyu ngono kok. Oh iya. Nyusu. Gudil. Yo, kita sambut ada Cak Dodo. Dong. Dong. Ketek ndut. Ketek ndut. Ketek ndut. Ketek ndut. Dung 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 dung. Ketek ndut. Ketek ndut. Guyuo. Ndut. Hei, smile. Hei, siluman ketonggeng. Iya. Aku ki bintang tamu kok terus mbok gambli ketek gendutan nih. Loh, kowe tersinggung. Loh, kowe padha karo kowe nyenyek aku ketek kendang. Loh, kendang ki opo enak? Kendang kaya masih kan ya iso. Jajal. Ayo, kendang mau kendang. Ketek dur. Ketek. Iya, ya asem ya. Ketok ya. Ya mangi ya. Ora mungkin son ra nutut popo kok sampe nuduh sone kuwi wis laras. Yo tanganmu ku tak tung. Oh, ketek nesu. Nesu ndak. Eh, ojo to guyon. Eh, ngomongnya ketek mbok yo sepet sing apik. Tanganmu ra enak iki. Ha iki mbok dilet. Ya mbok pasno lambe kok yo gembel sik penak. Iya ya. Tak tanggo kono ya. Ya ngono kono wis. Ha, kene Mas ya. Yo, ada siapa dia kita sebut ada Cak Dodo. Lendi kok murung, murung. Murung. Kowe sing kesusu teko. Ana. Balani ta? Modele iki sing wibowo. Iya, iya. Bintang tamu kok. Oh, gak grup iki modele kok suwung men to. Kok kaya renek popo ngono lho modele iki. Unike ning ngono wiya. Awak kompak ya. Iya, sing kompak ngono lho. Asta Brata ini loh. Yuk kita sambut ada bintang tamu. Siapa dia kalau bukan Cak Dodo? Wah meriah ya. Luar biasa. Luar biasa. Ta. Bisa kompak. Musik karompongnya kompak. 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 Tul. Ini dalang kok combe itu. Kagero deh. Kok modelnya ini sampe ini wangnya. Kumpung wangnya kene. Wong jelas aku ini sejani ayah. Nah iringan ini mau gak pena tuh? Orang pena iringan. Lah kok balik ketek gendutan. Ketek gendutan. Apa kuih? Wis rasa wis kabeh meneng. Aku tak gak beli dewe. Oh iya weh. Tak MC ini dewe. Iya iya. Lah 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 lagi rapi. Anggirnya ini wong penyanyi kok dirui-ruinya apa tuh? Ya entang siaran dewe nyanyi dewe sama temen-temen dewe. Iya iya. Iso aku. Jack 1-2. Supaya kanor coba lapar ini benar-benar bergoyang cowo. Apa gelin artis yang satu ini ada siapa lagi kalau bukan Cak Dodo. Ini anak ayo kalau lu mangan. Yura kalau teng kayak isin atau? Isin biar cita-citaku tentara. Gua naik tentara ke bongkotan. Bongkotan diasmu tak kapok tenan. Gue kayak kayak ngono ya. Nggak nyanyi lu nyanyi. Nyanyi wong loro bareng. Aku bagian vokal, gue bagian musike. Oke. Musike ayo nyanyi tentang apa iki? Religi untuk mendoakan semua warga yang ada di sini. Oke. Padha cocok karo nuansane Tuban Bumi. Bumi Wali. Sing tenar saiki, Mas. Oke. Pra. Siap, Ra? Enggak. Pra ra ra. Sik to. Ra. Isik to. Dire mbokkan musik. Ra. Ra. Keduren kuwi. Oh, keduren. Sendik-sendik. Ra. Ra. Bumi Wali onek demi tecok iki nyapa ku. Tak gocok tengil meneh to. Bener piye? Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ya, ra re ra.
Ya, yo yo yo, wah ngur nangis matanya hilang. Guys, ya, yo siap. 1, 2, 3, 4 Bareng bareng aja mas. Oke, okay, yuk. Yo, 1, 2, 3 Dan, gue ngawit isek kok nyanyi kok soyo. Rare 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 Allahu Akbar. Angin ngerek-ngerek. Kowe kena angin po nyape nyanyi ta to. Cara anu wis disenggahi ngono Mas. Senggahi alon ngono. Allahu Akbar. Kok lijo wong ngageti kancane. Takbir. Subhanallah. Ngono tok biasa kena. Subhanallah. Lho, kowe sing rarera kok mosok subhanallah piye aku sing subhanallah. Rarera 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 rarera. Subhanallah. Rare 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 alhamdulillah tombo rare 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 subhanallah rare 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 tombo rare rare Hei siluman gunggu, opo, ganggu aku nyanyi nyapa tahu? Anjir setan. Oh nyanyi tiru-tiru terus tuh mas. Iya nyapa nyanyi ragenah rapasi alu nyelus sindeni. Ah, soalnya sindeni ya nek. Wow, full, full, bintang tamu. Napa mulai mereka wanten Mbak Rikil selamat malam. Ya, wah cantiknya Indonesia. Diaturi jumeneng mas. Betan apa-apa nih? Oh betan apa-apa. Di sempat ya caya. Betan tangga. Betan gitu ya. Iya. Betan-betan. Cek cek. Ya. Ice ice. Baik. Langsung saja tak panggilin artis cantik dari kota Kediri co. Artis yang satu ini mempunyai goyangan yang sangat istimewa. Ada siapa dia? Si cantik. Song eh. Si ngerasa apa? Pake nyapa. Pake nyapa. Eh kurang-kurang dina. Pawagel. Aku ngomong to. Dang tuku salep. Gini lho. Kita kowe bengaan iki. Enggak bengak. Yuk kita sambut ada si cantik Prigal. I love you. Yo. Sudah berdiri. Sudah berdiri. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Prike. Bagaimana kabarnya? Alah-alah enggak usah ngeri-ngeri tangan ngono toh Mas. Selamat malam. Bagaimana kabarnya? Baik, sampean bagaimana? Baik juga. Alhamdulillah. Berangkat dari rumah jam berapa? Berangkat dari rumah tadi jam 3. Jam 3. Iya, jam 3 sore. Sama-sama sopir, sama sopir. Sama Mas Zen. Iya, di sini tadi nyampe jam nyampe jam 7. Alhamdulillah. Iya, saya tadi numpak bus ke sini. Apa? Numpak bis. Numpak bis. Iya. Ini nyapa kuwi? Cemen kok nggowo kirik bareng rene, Mas? Kirik piye to tuwek ya asu. Kuwi malah nemen tuwek. Lek iki delokne kirik lho. Ya mong ngono kuwi ana masalah apa? Delok ora dhewe to? Piye? Kelakuane dalange. Lah nyapa lho? Lah iki nek karo sinden apik gapyak semanak. Aja nek karo aku blas. Ora omong. Mas. Wong lanang iku kudu ngono kuwi, wani nyerang wong wedok. Ya atase Mas Akbar yo cek lek
elegan cek dhewe. Ora apa-apa to godhen. Grapiak semana itu suatu kewajiban seniman. Harus itu. Harus. Apalagi di panggung jabak prikil ya Mbak. Iya Mas. Sampun maam napa dere? Sampun, sampean piye Mas? Sudah maam aku. Sudah lawe apa Mas? Lawe tadi apa cah Mang? Lawe. Lawe empal. Cumi-cumi ya Allah. Nek nggol karburator wah. Kowe apa jek? Ya nek wong omongan sampean yo ning kono lho yo nyapa. Lah piye sing apik yo nang kono. Modele awe-awe. Awe-awe piye lho Mbak Pri? Lah omong ngene gak karo ngene nyapa lho wong wedok. Kita itu harus sopan. Oh, apalagi ini Pak Dalang itu kan kita harus menghormati toh, iya kan? Iya. Kita harus selamat malam Sugeng Dalu. Piye kabare Mas Dalang kan ngono? Betul. Kan yo ora mungkin aku. Mas Dalang piye kabare Mas? Lah Mas, mungkin. Mas. Ora mungkin sini ora pekekah-pekekeh, ndak mungkin. Ora mungkin. Oh, itu gak boleh kayak gitu. Dalang ngomong pekekah-pekekeh yo. Aku pikiranku nerno ya. Maksudnya dalang itu harus sinden itu harus membungkuk wujud penghormatan ya Mbak Prikil. Nah, iya, harus itu toto kromo. Nomor ya, satu ngono lho. Rungokno aku iki. Krungu ora kowe? Asine kowe dhewe posisimu sing gak bener. Kowe enak to ndukung kowe. Tak kira to gak enak. Kowe iki ngalih posisi kene lho kowe. Nyapa? Dadi ora kena kono, ngono lho. Oh, ngono. Mbak Prikil nyuwun sewu. Nggih, piye Mas? Dugi mriki wau jam pinten nggih? Jam 7, Mas. Oh, jam 7. Iya, jam 7. Lancar to mboten Mas? Alhamdulillah, sampean yo lancar to? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Perjalanan pinten jam wau? 3 jam setengah, Mas. Enak apa? Kene lho. Wow, alhamdulillah sambutan istri warga mriki luar biasa. Luar biasa warga Kanorejo itu wah luar biasa pasugatane ya Allah Mas. Ya Allah aku jah. Luar biasa lho. Enek soto, ya toh. Enek rawon. Enek apa sego goreng. Luar biasa panjenengan. Kayak nyapa ngono? Apa aku ndelok-ndelok kadhane. Besok ndelok-ndelok kadhane enek apane? Engko sang turu, Pak. Pikiranmu selek kayak gini kok. Siapa yang berdua ya? Kita ngatek-ngatek loh. Wes sih ngatek kok. Hei, lu apa kue cek lu kok? Ya iklu weh. Ya mau ngajak. Iklu. Tutu kue. Alat tutu. Orang. Kau nolong. Sora tak. Kue nggak. Kue mau lunggo lo. Kon ngatek kok. Wes ngatek. Apa sih ngatek? Apa nih sih ngatek? Tekad saya yang sudah berdiri. Semangatnya sih wes berdiri. Spesial untuk Kanorejo. Fligel. Iya. Happy birthday to you, Prikil. Loh, ora ulang tahun kok happy aku birthday. Aku ora ulang tahun lho. Saman ki ulang tahun. Ora. Kudune ulang tahun. Loh. Loh. Woi, dan piye to iki? Iki pikiranmu piye to? Aku dene ulang tahun. Ayo iki lagu lagune piye to? Ngerayu paling cocok. Heeh. Wong ayu. Masuk kan masuk. Perkara ayu. Wong ayu. Aku I love you. Sik lagu apa ya sing genah ya. Kowe kersane Mbak Pikil dhewe iku lho sing nyanyi. Oke monggo Mbak, nyanyi dhewe Mbak. Nggih. Ini berhubung malam hari ini adalah malam yang spesial Cak Dodok. Cak Komet. Ini malam hari ini kehadiran ibu kita bersama Ibu Fitri Sugeng Dalu. Aku tak salaman dhisik ta karo ibu. Itu bunda saya itu. Maksa Mas. Bunda saya itu. Oh gitu nggih Bu, Sugeng Dalu pangestunipun nggih. Oh. Malam ini juga kedatangan ibunya Mas Komet. Mana? Itu di pojokan itu. Loh. Kiki. Iki mbokmu. Disungkemi. Iki mbokmu to, Mas. Sungkem nang ngono, sungkem. Mama. Mama, ini batang, Mak. Hei. Lah kok ngene? Ya anak sing ra ndek sopan ya, Mas. Wong buke lungguh kok kowe malah ngadeg iki piye to? Ya paling gak sopan no. Ra nduk bungkuk sithik. Kurang-kurang bungkuk sing ape. Hei. Bungkuk ngene. Lho. Kurang dilo. Aku kok kaya slira to. Ayo sing ape. Mama. Mama. Mamahe piye maksudnya? Mama karo papa ngono apa piye? Mama. Dok, piye? Are sing aneh kowe ora krasa. Apa piye? Sarimbit. Loh, ini kekompakan rombongan. Ya tos, memansa merah-merah nek dilap ben penak, ya toh. Bener. Abang artinya aku bangga ya toh, Mas? Betul. Lah iki yogo-yogone kan abang-abang malah koyo aku bangga menghibur warga Kano. Kanorejo. Berarti iki kompak. Ngono. Ya bener Mas Akbar karo Mbak Prikil. Lagi ireng. Ijo kuwi matane lho.
ijo kuwi, ijo botol kuwi lek, ijo to, Mbak? Iso lek. Piye ta buku celok lek? Ya Bu, sampean lalek-lalek kaya ape tuku pentol lek. Lah ora ngono, aku sik ungat-ungat karo Bu Manohara kemang lho, Mas. Pipis ning kamar mandi lek umume wong wedok lah ya ndodo ta. Ora ibuke sampean iki mosok yo ngadeg ngene aku bingung. Antene selangan. Wong aku selangan. Makane tak celok elek. Iki lho Mbak Pergi arep ngaturne. Nggih. Malam hari ini adalah malam yang spesial gitu. Di hadapan warga Rengel Kanorejo. Nggih. Alhamdulillah hari ini bertepatan pada hari ulang tahunnya Mas Akbar. Iya, iya. Iya toh. Ki. Mas Akbar ulang tahun. Gila KTP. Nah, ulang tahun toh, Mas? Ya, 8 Oktober. Ya wis beno lah. Lho. Ya duweki surprise toh, Mas. Duwe surprise, duwe ucapan didongake piye ngono kok ya wis beno. Kok mbok paling gak diobong. Lho. Kuwi diobong. Nggih, Mas Akbar sugeng ambal warsa. Mugi tansah sehat, panjang umur, enggal-enggal diparingi jodho. Amin. Salaman dulu toh. Nah, selamat nggih, Mas. Aman ngucapne selamat, Mas. Hey hey hey. Ayo yo. 24 tahun. Ya. Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun. Usiamu bahagialah kamu yang ku beri. Bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Bukannya pelit atau gak mau bermodal dikit, yang ingin aku beri padamu doa tulus hati. Melindungi kamu, semoga tercapai semua dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun untuk Mas Akbar. 1, 2, 3. Tepuk tangannya untuk Mas Akbar. Mas Akbar selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Semoga tetap rendah hati. Amin. Panjang umur sini Bu. Lancar rezekine. Acara ini didukung oleh Domestos Nomos. Apa ki obat? Yo tepuk tangan untuk kita semua malam ini. Luar biasa. Makasih Pak Karno perwakilan BMC Wayang Mandu Kementerian. Matur nuwun Bapak Lurah nggih. Matur nuwun, Mbak. Bubayan derek. Bubayan lagi aja. Ya. Kayong kering gitu. Ora aku kok guyu. Nah, iya. Makasih Mbak Prike. Selamat ulang tahun. Semoga panjang umur sehat selalu. Nih. Lancar rezeki. Apa iki? Bagianku kok. Oh, es krim. Iya. Dimut ta, Mas? Ngembut kapok ge, makasih. Bubayan derek. Makasih wayangi. Luar biasa. Gantian. Ya. Mas Akbar. Napa? Selamat ulang tahun. Sepurane ra iso ngekeki opo-opo. Ora apa-apa. Aku yo koyo kangen dhewe. Wis rasa-rasa nangis ya. Ora kangen sepurane. Ya. Makasih. Ya ampun. Sampeyan jan adek kurang ajar. Dodoku ketatap mik lho. Aku gendengan. Iya. Iya. Makasih Pak Dodok. Lagi.
Mas Akbar. Nyapa? Jaluk duit. Hei, kok jaluk duit iki piye to? Ulang tahun malah kok jaluk duit. Terima kasih untuk semuanya. Ya, sama-sama Mas Akbar. Terima kasih Kano Rejo, warga Tuban semuanya. Ya. Ini Mas Akbar, saya masih ada satu gift untuk sampean. Gift apa itu? Sabun. Dikarenakan Mas Akbar ini sabun. Gift sabun. Mas Akbar ini kan jomblo gitu. Ini tadi saya sudah kenalan sama perempuan cantik dari warga Tuban sini. Sopo? Sinten niku? Lumayan kan kok kena dingge apa jenenge teman di rumah ya. Kowe iki nyapot to iki lho jek umpamane kok mangan niku. Mangan e. Heh. Dah ulang tahun tak surprise kan to. Ditutup mripate ben surprise. Ngono ya? Ya, ya wes, sampean madu prana Mas. Okay, Mas okay, prana okay. Kejutan. Saya tak jek wes ya. Ya mesti ayu iki. Iya lah pasti no. Manis ora? Manis ora? Manis, cantiknya luar biasa. Tak jogone kok mendak mlek. Ya oke okay, siap-siap tak jago sih. Pokoknya sampean apapun yang terjadi sampean kudu terima karena ini pilihan orang banyak yang cocok. Mas Madep Rono lah ya. Iya cilik pasti cantik. Apa cilik tau senang aku sih. Ya langsing kayak aku cantiknya luar biasa. Ini putih loh. Kuning langsat kecoklat-coklatan gitu. Ya ora-ora aku nyepat mik. Oke. Okay. Ayo ora. Aku wedi to. Ini adalah perempuan yang sangat cantik dan kebetulan ini perawan ya Mas ya. Perawan adalah warga dari Tuban. Mas Dodo. Ya. Sudah siap? Siap ya. Kita hitung satu-satu. Satu, dua, tiga. Boleh hadap sini. Iki lho, iki lho. Ayo disayang. Apa nek? Iki lho. Kuning langsat iki kuning bangsat. Eh, iki enak wong wedok ayu lho Mas, eman-eman lho Mas. Lho enggak Mas. Mosok aku ngono kon ngawin. Karep ngono wedak. Ora apa-apa, lah padune seneng arek. Eh, ayo, ayo kono. Rene, rene, rene nak, rene nak. Cendek bapak sini lah, nak, rene nak. Kono eh malah mangan kue engko iki. Hei. Loh, iki lho Mas. Eh, lah terus nek ngene iki nek arep kumpul lewat di dalane. Kayaknya metumburi kene ya ta. Iki sapa sing ngekei? Eh, Mbak, nek tak warni kancane. Aku selamat ulang tahun Mas Akbar. Sik to tak foto sik. Ya foto-foto. Kene kene foto-foto Mas Iru, fotonan Mas. Heeh. Oh, lumayan kan kene dikek kanca ning omah. Kowe kan jomblo. Wis pas iki. Eh, iki cara keluarga pas. Piye piye? Ki bapak, ibu, anake iki. Mangkle. Yo ora to, yo yo. Nganu ki lho, Mbak Prigeluk. Wih, masak lagi lho ubah ya. Kene-kene cak duduk sini sini sini. Jor lumayan lho teh kisuk. Kowe meneng sik dia. Eh, iki tawane tragedi tak omongi. Apa to? Tau engke ulang tahun nganggo wedhus lah kok nelek ning panggung tak omongi. Wes. Ambune tak ngene. Lah iya ambune lho. Ya ambumu ngono kok. Wes. Selamat ulang tahun ya Mas ya. Ya makasih Mbak Rika. Iku digowo mulai lho ya. Ya ya tak gowo lebon mobil. Sak mobil karo sampean lho kudunan. Ya iki 750 wani ya. Lah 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 kok murah men murah men 750. Sing nuntun kok Mas ya ndak ya. Ya wis engko melok bapak kok pulang. Enggak. Yo hiburan, hiburan nyanyi lo. Nyanyi. Surprise tidak hanya ini saja. Ya, apa nih? Nanti ada lagi. Nanti ada lagi. Baru terus tirek, kono. Tirek. Kok kewan trok mas? Kok petak kayak surprise? Oke. Okay. Sapi birahi. Oh abur. Mati sapi segulek no pasangan no lo. Ya ya ya. Oke okay, terima kasih semuanya. Ya diselingi hiburan gak Mbak Prigel. Ayo ayo. Tembangan Bayu mau niki. Tembangan ki belok nih Mas ya. Oke. Nggih. Sampeyan dengan tinggi-tinggi Pak De. Pak De, Pak De san. Aku nek ulang tahun kok mesti bubur abang terus. Kok cak awak kok. Bubur abang beras kuning. Mangga. Mohon nama Ci, mangga. Pangkur Pak De, pangkur. Mohon nama Ci. Mangga. Dalang Bagus Purprasojo Mazda Akbar Akeh Tiang Resnani
sing wedok gandrung sing lanang. Heeh. Duh, iki tembang ucapne wong sapa kok gandrung sing lanang. Pancen iya. Terus. Rasane. Selamat berulang tahun. Selamat berulang tahun, ya ta? Nggih. Kaping 4 likur muga. Kaping 4 likur, ya benar ya Mas ya? Ke 24 ya? 24 tahun dapat loro. Panjang umur, murah rezeki, sehat selalu. Amin. Terus? Tak lupa ku doakan mendapat jodoh yang cantik. Tepuk tangan untuk Mbak Brigga dulu. Allahumma amin. Semoga karirnya semakin melejit, mendapatkan jodoh yang cantik. Amin. Luar dan dalam luar ya Mas ya. Dalamnya. Amin. Jodoh wis enek sing ngatur. Tenang saja ya. Ki lagune tembang kangen ya Mas. Kangen. Bersama Asta Brata. Monggo. Tembang kangen. Dados. Tak tersenani, dekoninggal
jroning uripku yen ora ana sliramu jumilire rasa tutup kalbu kangen iki nandramu yo Nggih, luar biasa. Dilanjut ya. Ijeh, Mas. Ada Mbak Manuhara. Oke, Mbak Manuhara. Cocok yang juga akan menghibur para warga masyarakat. Leres. Ayo sing nyarke sapa iki? Sing nyarke sapa iki? Aku mang badhe nyarke Mbak Prigel. Mbak Prigel. Dadi ganti komet sing nyarke. Ha. Yo. Eh. Ho. Sing apik to, Mas, kaya MC mau kan yo kepenak. Langsung tak panggilin artis cantik yang berkirot ini. Berikut ini, ngono lho. Artis cantik yang berikut ini hadir dari wilayah Kondie. Duh. Kok iso Kondie piye to kaya? Madiun. Madiun. Ada Mano Hara untuk Anda. Yo, Mano Hara seperti ka, yo. Hoi. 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 Panggungnya kene. Lho. Eh kok dikobancan. Yo, woi. Piye Bayu? Sampean kebablasan bali o. Piye, Mas? Sampean kebablasan bali o mriki. Oleh lagune kedawan, Mas. Oh, sepote kedawan. Sepotine, Mas. Sepotine, Mas. Oh iya, manuke, manuke, Mas. Kok iso manuke, manuke piye to kok. Ayo disepoti, Mas. Ayo, Mas. Kersane bali. Manuhara. Dalam Pak Dok, piyai le ayu yo ngene iki lho Mas, mlakune jinjit lho. Feminim wong ayu wong putri wong Solo. Encih leres halus ngentikane. Matentit-tentit-tentit. Nggih. Sugeng dalu diajeng Manuhara. Sugeng dalu Mas Dada. Ya Allah. Wow. Wilujeng dalu Mbak Manuhara. Wilujeng dalu Mas.
Pun kabare? Sehat. Jenengan sehat to nggih? Sehat. Alhamdulillah. Injil. Mbak Manuara selamat malam. Jenengan wau dugi mriki jam pinten? Kula badhe isa. Oh, badhe isa. Nggih, badhe. Jenengan dugi mriki? Kula wau badhe subuh. Lho. Kok suwe men to? Saking semangate. Pas sik nginep teng daleme Pak Kasun. Lho. Nginep daleme Pak Kasun. Pak Kasun menika langganan kula teng CR. Apa ya? Pak Kasun teng langganane sampean teng CR. Nggih, teng Cangkring. Wah. Wow. Oh, Pak Kasun ya bine ngene-ngene iki ta Pak Kasun. Lagi kertik aku. CR iki Cangkring. Cangkring. Mbak Manuhara sehat nggih dalu punika? Alhamdulillah sehat, Kang. Tambah cantik lho sampean. Alhamdulillah. Nggih, menika jenengan pirsani to, Mas? Piye, Dik? Jenengan pirsani menika lho. Apa? Penontonnya kuatah sangat gak Kang Mas G? Gak dia ceng? Alhamdulillah. Iki yo pengen ngerti seliramu wong ayu. Lasing sebelah Riko, Mbak Manuara. Lagi lo Mas, bapak-bapak lo Mas. Bagus-bagus. Bagus-bagus. Lagi ngatun sama Mas Akbar. Injis. Alhamdulillah. Injis. Napa mulai ibu-ibu yang gak ketinggal ayu-ayu. Injis. Kata sampean yo kita ayu. Ngatun bersinar malam hari. Dalam. Aku rak mirip-mirip meledas. Oh, sing meledas apa kok meledas? Meledas apa nih? Dek, enek sing mumbluk. Kae apa, Mas? Kae apa? Dek manuk, dek manuk gak sawedi sayang. Apa? Aku yo menung. Takut. Gak usah takut, itu juga manusia cuma makannya dombago ya, Dek ya. Gak apa-apa ya, saya gak usah takut. Takut. Nyali yo wedi iki lho bocahe. Wedi iki cah cilik. Tak wedine iki. Cah cilik sapa lak mrene gedene kok cilik. Maksude wong ayu jek imut-imut ki wedi. Hah? Imut-imut ki wong wedinan, mut dhewe. Kok iso mut dhewe ki sing dimut apane imut. Bapak-bapak, ibu-ibu, para penonton. Ada lomba kuis. Kuis apa? Sinten ki mawon ingkang saged ngetengi nika? Lho. Kula bonusi 1 juta kalih wedhus. Kowe iki lho dadi sapa kok iso malam bokor ngetengi iki wong wedok apik sopan ayu ya Mas ya nggih to nggih aku lak wis kenal karo jenengan jeneng pun sampun to kae sapa to iso sampean gak ngerti iso lali hei iki komet nulalah kowe to Mas ora aduh la dalah aku tenan lho Mas Mas Tomat sing teng YouTube tenan to heeh masa sampean lali Mas ngomong ngoto Mas hei karo wong wedok karo wong wedok ki sing iso ngono ki lho karo Komet mosok lali ome walah ya Allah sepurane sing akeh ya Mas aku ra ro kok ya bocah kok ya walah Mas Mas Komet tenan Komet sing teng YouTube mosok lali ngoto ya Allah Lah, aduh. Tenan to, Mas. Tenan yo kuwi jenenge Komet yo kuwi. Mas Komet iki. Heeh. Sampe iki Mas Komet tenan. Ya lah yo. Omene Jawa Negara. Jo. Le Bojonegoro. Ya Allah. Aduh. Tenan lho, Mas. Aku ki saking piye, Mas? Aku ki saking tenan aku ki saking tresnoku karo jenengan. Saking tresnone kangen. Saking tresnoku kangenku karo jenengan kaya mbuh. Kapan iso ketemu Mas? Tiba sampean iki Mas Komet. Ya ampun. Ya. Aduh. Ya ampun. Ya ampun. Ya ampun. Piye, Mas? Ya ampun. Iki ora masalah ora apa-apa to? Enak to? Ora apa-apa enak ya. Kayak keceplung got tau. Kok keceplung got piye to? Piye jenenge wujud katresnan karo awakmu ya ngono kuwi. Kuwi opo e? Apa e piye to? Lho kok tuk piye ya kuwi jenenge mahkotane wong wedok. Mahkota opo umume ya gandul ngono ta. Lah kuwi piye? Perok. Kuwi jenenge kotak tomat. Lah kok kotak tomat piye to? Lah kuwi rasane kono apa? Rasane muah. Lho, ya kuwi iki lah omong ya sing alus sing penak lho. Sugeng dalu diajeng Manuhara nggih. Mas, alhamdulillah. Penake kaya ngene lho. Ngono lho, wong kowe iki ya ora gelem alus sing bungkuk sithik apa ora iso. Nek bungkuk sithik ngono ora iso. Sugeng dalu ngono lho sopan. Sugeng dalu. Karo wong wedok dalu. Sugeng dalu, Mas. Nggih, Mbak Manuhara ta. Nggih, alhamdulillah sehat panjang umur nggih, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kangen karo sampean. Oh iya, Mas. Jan suwi ra ketemu. Oh iya, padha aku ya suwi ra ketemu jenengan lho, Mas. Weh. Piye men? Enak opo? Opo.
Apa toh, Mas? Apa toh, Mat? Kok kaya siku dile. Apa siku jane iki? Apa kuwi? Kusen kok siku. Sampeyan gak ngerti toh? Siku ora ngerti. Sampeyan yo gak ngerti. Ora ngerti. Oh iya. Apa-apa? Apa tak karo toh? Ora roh tenan aku. Eh, sampeyan ngono kuwi, sampeyan iki apa tasline? Kok apa tasline? Apa toh piye toh? Iki yo widodari wong wedok ayu, ngono lho. Sing siku ki opone? Kok keker. Loh, sering fitness, Mas. Ya, kita fitness iki yo ngene iki sehat. Bojomu kan fitness kok kene gede. Kuwi punuk goblok. Bojomu berarti sapi. Ora, wis sikile papat kae. Ngono to, Mas. Atur salam Mbak Manu. Atur salam ngaturaken salam rumiyin kan rejeki aja monggo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi. Nyapa kok mbok sampul kok. Napa to? Ngene. Loh, wong ki tata krama kesopanan itu harus dijaga, Mas. Neng ngarepe wong umum awake dhewe ning dhuwur penonton ning ngisor awake dhewe kudu bungkuk lho momo bapak-bapak sugeng dalu Pak ngaturaken wilujeng dalu matur sembah nuwun iso ngantah cuwetak sepunten ing kathah mbok pilih wonten kleta-klentune atur iya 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 wong Jawa ki ngono kuwi Mas wong Jawa wong Jawa aja ninggal jawane oh ababku dhewe kowe mambu apa to Mat gak tak kira ababe kene tibae kaya wong Jawa ki ngono Pak Lurah mong Pak Lurah ning kono Pak Suyanto nuwun sewu sugeng dalu Pak Lurah nggih alhamdulillah ya sopan kuwi sopan tata krama kudu dijaga Pak Lurah iso nanggap mentok iso mentok lho iso nanggap mentok piye to kuwi jenenge wong wedok jenenge wong wedok ngepasne Mas kan nek wong wedok-wedok ngene iki lah kan gak usah nganggo ngono kuwi nek aku ya kudu ngene nek gak ngene ngopo Mas ngepasne iya nek gak ngono gak iso menempati ruangan iki mau wis tak taleni pucuke tau bening nguri kok iya iya gak suwenep ngono Pak Kasun Pak Kasun Pak Kasun Pak Kasun Pak Kasun sing putih Pak Kasun gak roh Pak Kasun putih lah Pak Kasun? Gak roh. Mboten. Roh ta Mas men Pak Kasun? Gak ngerti. Lah. Lah. Pak Kasun? Pak Kasun. Sing pundi? Mosok ra ketok. Dek, mboten. Lah. Lah. Wah, lanjen jen jen. Sing ndi sing ndi? Kok lah. Kasun lah. Apa tok gobloke kok lale lale. Kok padha ngerti. Kasun lah. Nggih, nyuwun sewu diajeng wong ayu. Ngaturke donga napa kagem sedaya warga mriki. Nggih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kanarjo, Kanarjo, pinaringan, sehat sedayanipun. Amin. Sing nandang sakit, mugi-mugi enggal saran. Amin. Mugi-mugi sedaya panenanipun melimpah. Amin. Nek pananipun melimpah, dibetot tenggen kula nggih. Udah. Kula sakniki buka pak, buka praktek kali Pak Kasun mriki. Praktek nopo? Teng cangkring. Kok balik cangkring terus nyapa lho kok so. Biasa teng gandul nggih nggen kula Mas. Buka cabang kula. Eh, coba anu wong ayu. Pengen ngicipi suaramu dia. Oh, monggo Kang Mas. Jenengan mboten pengen ngicipi kula Kang Mas. Iki mbok yo sing alus to, Mas. Nyapa to mbok yo sing alus to. Mawa aku dandane mbok tutne. Mboten nek panggunge mbok ngiti dodo wae nyapa to jane iku. Iya to. Aku kecewa. Kecewa napa lho? Nyapa? Nyapa kok kecewa? Halah lah wingko krasa dhewe. Aduh. Kentole buka kulak ulu tok. Orae orae Mas lho, orae. Lho resik. Orae resik. Resik lho. Mulus. Kentole sapa kuwi? Lho, kentole aku dhewe kok kentole sapa piye to? Lah sini kono tak buka sapa? Ketoke nganu Pak Wong nggih. Lho wong wedok lemah gembule lho nyuwun nah. Sewu diajeng. Ince Kang Mas. Satu lagu buat kamu. Apa ya kita. Sayang. Ayo. C Mas. Ya. Cok tanggapan tahun tel kok C wae. Wong ayu tresna mukinarya tamba susah jroning batinku kaya pengeleh lemari sauri dik wabaga enak wedok ana rasa timu tresnaku tulus jroning kalbu penak to wong wedok ayu anu Duk nyuwun sewu Duk pripun Kang Mas ngadeg sedelo Duk lah ngopo
senatian hei ngarungi banyu segoro are budak sekolah pamit goe yo ganti kene lho kok aku tamat aku nah lu ngalem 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 itu ngalem ngono keser kene aku waduh hei hei iki tok wedok bal-balan apa toh wong wedok katoke pumae lho lha yo usum mas dai tolong gaprak ayo ayo rap kedua kowe senang aku kan ngarungi banyu segera rasaku rakal sir kok malah buat dugang malah kayak wedus mau dirayu kayak dodo ya kayak dodo bisa mangku aku ayo heh bisa mangku aku wedi remeh wong lanang kok rasa mangku wong wedo ya met ya ya kena mangku kulit lho sikile ndek kayak botol kecap ngono kok ya gue sese dewe dewe masa ya eh nyapa kok ngono sik cekel sek diuter langsung nah cekel diuter ngono lho mes tau tak cekel tak uter miber kok kira manuk senatian ngarungi banyu segoro rasaku rasala wah mas piye dek ngapunten lho mas enak apa to dek kene mu kok nyantol iki nyantol tenan nyantol tenan iki sing jenenge manuk haram ya manuk haram manuk haram piye to kowe iki kok sok anu manuk haram piye sing nyalus to met kok lha ya ya berarti gak saya nyolot ini ngono aja mencolot deh gak tuh aku mau tuh halus kok gak kayak kemel aku di pangku aku pengen bawa pangku mah pangku pangku aduh hei pangku ini malah gaya prahoro cok wiki kok pangku wah bro tak merconi orang-orang gak kaget tau nyobi layani kurang jujur sikile malah kayak tari remo sikile kurang jujur iki wis pal ya wis ngono lah ya senatian ngarungi banyu segoro rasa pura bakal serno iki piye ta donggon pora iki nanti iki rayu-rayune undur-undur ya kaya mau ngono kae lho entah kowe kok wangel to kemari kowe iki kaya iki lho cetek cetek piye to nang ngene lho cekel tek sret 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 langsung dilunggono wae enak cek sini sayang lho kayak iplek lho ser ngene lho mas praktis to simpel to simpel ndang eh tak mongke guyon kuwi ngene apa sikil kuwi sekon wis ganti aku nek ngono sing lanang eh ya ganti wis lungo kono oke ayo wis sing wedok ndang gawe ayo wong ayu lho kok kaya buta ya apa Kang Mas lah ya udah bisa kaya begenggek ning gandul gitu gang iki opo aku malah gila senatian ngarungi banyu segoro rasaku ra bakal aku kangen karo senengmu Kang Mas lulululululul Pak Lur. Pak Medun kene, Pak. Pak Medun. Ah, Yatini ngono terus. Yatini sapa manuhara kok Yatini? Ah, jenenge asu Yatini. Yatini kepala sekolahku lho. Wis, Pak. Ya wis pensi to, Kang. Iya, Mas. Iya. Enggak omong. Lah kok dadi wedok ra iso, dadi lanang ra iso. Kaya pancen kok mati kaya mangkono diajeng wis ora sah diurusi apa. Iki mau yo ana pamundutan sik lali. Apa, Dik? Apa? Konggone Pak Kasun langgananku ning cangkring. Iya, iya. Cangkring neh. Cangkring. Iki dibuka. Dibuka. Yo sing nampa kene sing buka ngono no. Njenengan to. Heeh. Yo angel men iki Pak. Pak Kasun iki nek anu. Lagi lah, lagi lah wis dang. Eh dibaca. Eh diwaca, diwaca. Eh. Baca. Napa? Njenengan tembang napa menika? Wah, anu, ampun kesepen tanggal 27 November nyoblos dateng TPS. Lho. Nyuwun gendengipun Lestari PPS Desa Kanorejo. Nah, ketemu tulus Widodo. Ah, nggih. Nyoblos gunakan hak pilihmu. Oke, siap. Heeh.
Ibu lho untuk mangan iki lho. Menika wonten bebungahipun. Oh nggih monggo. Menika menika wonten yatra 700 kangge apa dodok kali Manuhara. Nggih. Oh nggih. Nah, sampean 50 aku 50. Adil, matur sembah nuwun. Adil nggih, Mas. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Arsun. Laris-laris sing mangan ben mangan ya, Mas. Lah, apa kok terus laris-laris teko kene iki jane piye to? Resok dagangan. Oh, laris. Eh lilin celok kocelok bocah kocelok iki. Didulang lilin no. Mas, aku lali. Aku mengucapkan selamat ulang tahun. Siap. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Aku yo duwe nganu duwe kado. Wah, lagi lho. Kado ku ndi nggih sik? Kadone apa neh? Yo kado padha wae. Madhep rene sik merek. Yo gak apa-apa gak sameme. Dah. Aja delok sampean kok gak sameme rene. Kapan meneh? Selamat ulang tahun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kok iso bedes turu piye to? Birthday. Iki opo iki? Kok alat gune bal desa? Ora. Dianggep sampean gak modal to piye anu, Mbak? Monyek. Nyek wong lamen sinden kondang. Monggo, Mas. Lah iya. Iya iya iya. Semoga sehat selalu. Monggo dibuka 1 2 3. Ayo, Mas, dibuka, nah. Apa tak? Apa tak? Loh. Ini loh. Hei. Apa? Hei. Selamat. Paling wedi karo pitek. Pitek, pitek, pitek. Selamat pitek. Ulang tahun Mas. Gak apa-apa iki dipoto. Ayo foto bareng karo iki lho. Iki jenenge panjenengan mau kebun binatang. Ala nesu Pak. Pak Dini kok iso ngendok kayak Pak Dini seneng ya ta barbar ya ta. Kok barbar iki kok diantar terus tinggo gawe nganu Mas. Gawe apa? Wis tau menengok. Engko nganu apa ki jenenge? Kambing iku. Iso apa ta? Engko wedhuse tinggo kambing guling. Ya. Terus dikare. Kan apa dioper? Pitik iku ya dikawin. Hei. Tuamu. Wis sebutne kono ae. Bisa pempesan pitik pempesan iki jane apa lho iki lha iya kene lho ayo oh iya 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 foto wong kowe gah gah eh mau prikel ya kowe kowe barang kok nek prikel asli gelem aku imitasi ayo Pak Po foto karo manten kene rene Pak Po enek digowo tak goceki sing bengi iki sing ngejak foto aku wedhus pitik iya wis tak dagake berarti sampean acau eh piye to piye tondo kok sambat cucuk kuwi lho la iya kok iso nyucuk to walah lho mas wis wis iki tondo e cek prawe jon silete mumet-mumet lho mas iya pak delan rasuti lho eh ayo foto ayo foto foto digoceki mas gah gocek ana lemes apa kuwi sak lemes ke diombeni rek ayo sama foto lho bunda foto bunda gocek ana ulang tahun ulang tahun ulang tahun wegah aku pitik sesuk wis gak ulang tahun lho iki iya rohno kena Mas Dodok sebelah kono aku wis hafal karo pitik untuk mosok pitik kene kadung kelakon lek ceret rambune ra enak kene wedok ngene iki alah wis wegah aku ramutono ramutono ya ben ben ada kotak kene lho ada kotak kene oh kena tak gowo to mayan to iki oh dasar kowe iki ya pengepul mari krok-krok kok petok kok grogrodok piye to kok ayo ngaturne yo aku sati wis ra penak iki mong kene ngono ya Dik bar iki opo neh wis lho anu ben kono Mas ben digawa mantuk engko lah iya diaturke ayo diajeng wong ayu pamer permintaane anu permintaane napa niki Lestari Lestari mboten napa Pak ngono mau apa ya Pak Kasun napa imbang ana katresnanku Pak Kasun oke siap Pak Lurah mbah bile wonten mamu ndutan lagu Pak Lurah oh ngono napa Bapak lagi Lestari napa Pak Lestari saking Pak Lurah monggo Pak Lurah Pak Lurah kon rene bae nah Pak Lurah mbak bile badhe mriki monggo katuran jumeneng katuran jumeneng mriki Pak Lurah trodok-trodok Mas Sanggo Bapa alah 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 alah
kabeh kok apa diseruput apa padha lanange lho. Pak Lurah kok jawil kula iki nyapa lho Pak. Pak Lurah. Napa to Pak? Napa Pak Lurah? Kados ngen kula sing kula damel sabin. Ancen niki kan momoane jenengan to niki. Kula pendet ngeten lho. Monggo Pak Lurah badhe nyuwun lagu napa? Monggo niki digado napa digoreng garing monggo. Greh apa piye kok ya. Yo. Nggih, matur nuwun. Nggih. Mbak Manuara. Nggih. Kersan menika Desa Kanerjo kan sampunipun panen kan ngoten. Nggih. Nyuwun nyuwun gending langsung cuman blung mangga. Oh, nggih. Terus niki kan kersan ulang tahunnya Mas Akbar. Nggih. Mas Akbar jomblo. Nggih. Mbak Prikil nggih. Pon beli mengku. Oh, sampun kada bojo. Kula sing jomblo, Pak. Aduh, gak paling nek Mas Akbar wegah paling. Purun nek pas mendem. Hei, ngapuk. Kan daruh nek mendem ya. Iya, Dik. Oh, ngamoten Mbak Prikil. Leres. Pripun? Nggih, pundutane kala wau langsung. Langsung jumenggelung nggih. Dipun tayubne napa mboten? Mandhape napa? Ah niku Sri Uning niku wis kita. Nggih. Sri Uning mandhape langsung jumenggelung ngaten. Ya, siap, heeh. Mangga. Mangga ayo tayupan kok malah dum-duman iki lho. Apa aku ngurusi iki lho rokok. Heeh, mangga. Heeh, yo Sri Uning tipake langsung jumenggelung nggih, mangke. Heeh. Pak Lurah. Ngapunten Pak Lurah. Ngambil komprange jenengan nggih. Heeh. Yo, mangga. Mangga, Cak. Ampun cah repot-repot, Pak. Ya ampun, napa to niku? Matur sembah nuwun. Sampai jumpa.
manglung mangekel mangungkel suarane ngabah pisah jerane apa bisa nafak tak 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 matur nuwun. Matur sembah nuwun Bapak Lurah. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Walah matur nuwun Pak Lurah. Wis repot-repot lho Pak Lurah iki. Ya Allah. Nggih. Pianten nek gampang sedekah niku muga-muga rezekine kathah nggih Mas. Nggih amin. Muga-muga munggah swarga nggih. Amin. Amin amin. Monggo sinten meles sing pengin munggah swarga. Mas anu lenggah riyen Mbak Mano. Nggih, heeh. Mas kemana Mas Dada? Nggih. Heeh, sampun sawet awe sanggene pun paring ngelipur. Nggo lagu liyane tak tutukne ning goro-goro. Goro-goro full lagu-lagu mangke. Ayo no. Nggih. Aku tak nutuke lakon, kita next time ketemu lagi ya. Nggih. Insyaallah insyaallah nggih. Nggih, ndungakne napa? Karo warga masyarakat. Nggih, sampeyan nuwun. Nggih. Namung saged nak nderek tetunggo kagem sedaya warga Kanerja mriki. Nggih. Mugi-mugi sak badane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinepi saking sambikala. Amin. Cinaketke rejekinipun. Amin. Mboten kirang sandang pangan utawi papan. Amin. Amin. Mas Komet. Pokoknya muka-muka bejo. Amin. Kok saiki tok kowe koso. Pun nggih. Nggih, tenung-tenung sowang-sowang ya, Mas. Pelak-pelak. Heeh. Nggih, heeh. Nduk, piye? Nutuke lakone, heeh. Lakone Bagong dadi ratu, ha iya ditutuke. Ditutuke nak ya. Heeh. Sawise sesaji ingkang sinuwun tak dereke, Mak. Heeh, ayo. Allah, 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 Allah Maha Agung.